Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Kula Sedewa. Suwanten ngersane Ndara Kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakangane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula." Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Menawi cara kula hawluh entuk dendaning Jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nek entuk dendaning Jawata, sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke Kula Sedewa menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya, Sengguni. Ning sing apik-apik wae ya Sengguni. Nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ingkang klaturaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu. Nguncati dhateng menapa sampun Paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika Nalendra mban cindhe mban siladan. Menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem, luwih ayem. Perkara sesuk kudu disaur. Nggone wis nguncati sumpah, srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni. Menika perkawisipun kalian para Jawata. Urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula meniki urusane karo kawula, meniki sing ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos. Mila sumpah ingkang sampun Paduka ucapaken nalika angemban dhateng Punadene Kula Sedewa nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpun ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Gatulaya mboten ngantos dumugi jawining parapatan menawi ngantos dumugi jawining parapatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikra raken awang sesangka Nalendra Bakmara sing mangyat kurta kata kaping mangyat kurta kata kaping irika sang Binarwasa
Irika sang pinarwasa ing Sidemadaning pasewagan nalika sampun midhangaken manjanipun reki ana patih Harya Sengkuni tinampi nata ing Mandharaka Prabu Salya ndadosaken legeng penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wadu jare wangecok nginang durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri sebanipun amuk apa to kang dadi tarunane ora numancan saka Karang Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerpepek pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta jagat wasisanmu Bathara Wayapura jagat wiladal gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ana negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren Panakawan sowan ana negara Mandaraka Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang Kalimantabi tinebene ing ladoni Demawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan paring maestu paduka amawakana kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan kono lho kok nyenyet aku bul sing negara Mandaraka to Bagong padha rarja sapraptamu pangatunipun siwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem mekaten inggih pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong omongane ora ting pletot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau itu ha iya Panakawan Bagong Panakawan Petruk padha raharja oh sing dimatke aku sik ta Tru pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kandung bolong padha raharja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya
Pangestuku tampanana Petruk, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raharja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk, ndak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus sepundhenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling kulon klapa. Ampun tambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Iya Petruk, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidhal lumarap sowan dhateng negaring Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes lho. Tembungmu piye Petruk? Panci kula menika inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kengebu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandhu bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku, kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok, ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kaliyan pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwakke, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjena marang sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Merga nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembutuh. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong kula niku ndereke Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke?
kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinawipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa, iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa, wondene sertifikat iki men digajekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun uga pertikelipun jenengan anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Narendra ing Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipun utus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandung bolong Rama Prabu. Jaja muntap ler kinatap duka yayasinepe Netra kocak mundarandir hitep nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula. Aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan Nekula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryapati? Aku ing menut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem, aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora santa tampa. Wala keras iki kok. Engko malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lola, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau.
Sugih ya sugih mergo cetil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ra wani kok. Wah, lah piye? Ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora, Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakulastiwa. Kondo pripun? Yen Nakulastiwa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Merga kudu nyawang karang kahanane. Dheweke dudu putrane Nalindra Mandaraka. Angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindra Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali ya. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan, kula tak wangsul kanthi Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nakulasedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Nakulasedewa ora trima, ora adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketok enek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nakulasedewa, Ndara Nakulasedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nakulasedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nakulasedewa niku ora ndiyat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nakulasedewa. Suwanten ngersane Ndara Nakulasedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok." Arep sambat ro kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe.
Paman. Wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampean kok sampean sing paring dawuh, sampean sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati ing Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendik aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, girilusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, Wonten dawuh. aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubuh-rubuh gedang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngapa gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sinthik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumiratawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandura nyuwun mawon nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Ya sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati.
Den. Apa? Niku lho artane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Duryudana alona ngandika alona ngandika dhuharine ingsun dhuharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika saptasih dipun anggep putra mantu kerampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapra tigang dosa kalih wasisaning Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negaring Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negaring Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe anjaki dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna wonten maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk kaliyan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur. Yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka purna gati ning pananggilan sanadya kundur ngedaton jelek hanging damparan kecula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Ceti manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa kundur ing puri dadatan irwas paripurna akar ing samata pasewakan yo kundur kang bisa saksa kundur ing samata yo sunan poreki arep kaya yo ana mirunga wong sakar bos amar satruni Ing
sanggeni maya Wisnu Pratenta. Kowe mau dadak keri ngopo iki, Gong? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe name diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem, lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, tanpa aku, kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranatagama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih ki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulai tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndono kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Waduh. Ming jatono? Ya. Iya. Bali ya Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge kuwi njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek ini bantuan tenaga. Wis rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan.
Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae Putra Nata ing ngombe-ombene anggur. Ketae kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Ma, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngelek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Naklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundong sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayoni leganing atimu. Dar dening aku. Aseme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Wong delok kowe barang kaya wayang kok to. Delok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung gletak ngono. Iki mampu ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono aku sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dume HP ku ora ana kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo ngono aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Nek ngirimke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di afdrek ya, Gong. Hah? Di afdrek terus kirimke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afdreke. Iya, nonton bae kowe. Heeh.
tandange. Mriki Den. Mati ora iso. Kowe, ah. Iya. Awas. Oh, ah. Biar awas, biar. Ayo. Oh, mati, mboten apa-apa. Ora apa-apa. Mati we. Awas dong, oke. Ora tekan tangane we lemah. Waduh, mati aku. Mati ing aku. Krojokku gak ora kelakon mati derajat opo barang. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo. Oh, ayo, pokoke anggere aku prigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-ming ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes dadi banyu. Minggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gong. Getak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk.
tumbak ampuh ngenangi wong suci, tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong nduk bebek. Modar ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara ora. Iya, modar ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha. Petro inggih Ndara Dursasana ya. Gleleng kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Barang digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Wah, ya kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo. Tadi marep tak mungkur nyo. Lho. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi wae piye ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya aku ya kaya kowe nyo. Ayo dak kendel ayo isin. Ayo arep ngapa ayo. Mburi wae piye nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake wah ya. Oh tuh ya. Bures ngono ya modar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe wis. Modar tenan. Iya, ge wis. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya, pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa dadak dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok.
Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang natane wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, mutar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedronke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh, cah ora dong ora. Pisan gas, yo. Has, nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glithasik, kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula, oh iya Ning. Lali aku. Wah rame ya, rada suda ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru, ora narik ora banter-banter daduk lemah ngapura arang saking mempenge kok ya. Ri, yo. Ora apa endi wonge. Iki. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas. Yo. Ngati-ati. Ayo, nggih ku sithik arang tak ditata-tata e. Ono aku tata-tata barang. Oh, yo, siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Iki bakul degan ora modiar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Wis pindho lho, Truk. Wis pindho gentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing ada yo. Takoni ni. Lho. Ora basa karo. Ora usah basa ning peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. Bekicot. Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja ming Kurawani. Ayo, amuk Suramanata, Jagrata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene. Ajangi jembar. Aku aja minggat kowe. Waduh.
Ana apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petrus. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil iki. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadar kula kuwi watak yang kula Buti Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan kok Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titenana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal kelakone Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Wis manut dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa sok gawe acara to. Slamet.
Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuk banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Ngandani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono lah. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku-adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura kuwi kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Ora duka sapawi menapa. Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan niku lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diobar-obar kene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan Sultane Bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh, Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten ateges kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten ateges kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedah dipun tamekaken. Nakula sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalendra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandu panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun? Nakula Sedewa anggenipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngliling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sedewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sedewa. Paman Pandu, Pipi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalendra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jalgas? Piye terus akhire? Kok pancen cetang. Iki mau apa ngepit golek Indomaret e. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Nek keringet ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet kali terus. Leni dili angel ya, Gong. Petruk, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa meni pepadang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi
nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Baliya barengipun kabeh iki aja kok kandhake Kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karaku. Yen Kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kok ya terus ora wis kowe iki rasa gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ah iya ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek Kula Sedewa mergo kowe matur karo pepundhen Pandhawa, kaya wong aku ngono terus Kula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petruk. Om Pramara remang swamya ngambrang. Om kadi karnaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati wah Sedewa Nekula iki lho wonten dawuh Kamas iki lho wonten dawuh Kamas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati majuwa Nekula apa Sedewa majuwa rada caket dene langeng dia mangu kong om ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndarawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen gedhoamu wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak leliting, kowe kuncung tak mong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teka kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa, wis sepuh. Upama dheweke ngucap to nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu nggone Ndara duwe rasa welas asih wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep kena ngopo dadak nanjike kena ngopo dadak nakokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dienggo sirah dienggo sikil aja nganti kowe kasangsaya aja nganti kowe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu ora minggat tak gecek ndasmu nang kene oh.
Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tututane. Jan. Dara, apa? kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lelakon ki rak iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa, mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelekutis. Nembung mrana-mrana njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dilekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Lho kuwi senengane kaya ngono Arjuna. Punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Uswa kang layon denya langang memanise wadananira layu kumeko cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulino sembrono. Gong, kok aku ya kok. Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan mung ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek dahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno. Rasana. Mau diutus daramu Sedewa Ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur ning negara Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono nek omong. Ha kowe ngeyel kok kandhane.
kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusno. Wah, nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep tok arani werna. Mesake Ndara Sedewa. Ya, Mir. Heeh. Ngomong bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng mergo Ndara ki wah kowe ki kebangetan. Terusno, Gong, terusno ora apa-apa. Wong ki ngunduh woing pakarti sapa nandur bakale ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Senara ngunduh. Den sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih, Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa entuk aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak wenehke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang Aurbane Gewang Mahanasa, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-lapaton klirkin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat. Nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ngajeng menika sinten? Ingkang ngajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa. Kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Masna kula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten Den? Kakang Semar iki ana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane, merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semaring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki
Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Wah. Oh, kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten. Kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Salat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai. Patobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, ampun moh, gelem lho. Gelem Ndara. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, manggelem. Semar iki nggawe utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh kok. Ra sudi aku. Kejaba nek aku ngepek iki. Tak cocok gundulmu modar ora. Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuhi dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikan ingkang ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo, Kyai Semar. Jane sowe. Petruk iki badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang Purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya kok. Kotor banget. Boyo guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane, diomongi luput aku blen wetengku. Mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Truk? Kowe yang ngerti. Ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andani kok cangkem. Kok mirip kuping to, Gong? Nduk nanggep ora iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane. Weh domongi kok. Berarti kayak iki. Kowe omong apa? Aku ya meng ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya.
sarta saking godha sang kala yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sedewa padha arja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripin gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat lho wong tuamu angkat inggih wingking saking kademangan Pandan Surat Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang mrene negaring Mandaraka menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula aja ngawu gawar ngawur dudu kuwi sing tak karepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancak Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa kamu te negara Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa mangke riyen to nggih mangke riyen sabar nggih sabar sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo hari sabadi mestani do padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa Deston temen ing atasipun Narendra ing Mandaraka sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Oh. Lho adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lelakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu Madrim. Kula titip anak kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma Koko Prabu Salyapati. Madrim mati. Oh, dewa. Pedhot atiku Sedewa. Saumurmu kowe ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu.
anak Prabu Mandura kula trinekseni minjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nekula sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.